Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Dewan Juri, ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru, saha kanca-kanca ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah konjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingkang sampun paring kanugrahan lan kabagaswarasan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing papan kalenggahan menika saperlu hamrawuhi adicara Festival Tunas Bahasa Ibu kanthi wilujeng nirti samika. Para rawuh ingkang kula hormati, kepareng kula badhe ngaturaken sesorah kanthi tema pitutur luhur salebete Serat Ulang Reh. Serat Ulang Reh menika salah satunggaling serat Jawi ingkang adiluhur. Ulang reh asalipun saking tembung ulang lan reh. Tembung ulang tegesipun buruk, ditutur utawi diulang. Dene tembung reh tegesipun aturan, tatanan utawi pranatan. Awit saking sakmenika saged dipunpendhet tuntutan bilih serat ulang reh. Inggih punika serat ingkang wasipun bab aturan lan piwulang kangge nggayuh kahuripan ingkang sejati. Pramila piwulang moral salebeting serat ulang reh sakmenika prayogi bilih katindakaken ing padinan. Serat anggitanipun Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan menika kasusun déning maneka werni pupuk tembang. Anggenipun nyerat tembang-tembang sakmenika ugi ngginakaken basa ingkang endah lan edipen. Tetembungan endah sakmenika damel tembangipun kepenak dipuntembakaken lan dipun mirakaken. Salah satunggaling tembang salebeting serat ulang reh inggih punika tembang pangkur. Kula badhe ngaturaken tembang pangkur padha kapisan. Sekar pangkur kawinan, lelabuhan kang kanggo wong aurip. Allah lan becik punika prayoga kawruhana. Adat waton puniku dipun kadulu miwah ingkang tata krama den kaesti siang ratri. Wasipun inggih punika tembang pangkur ingkang sampun dicariyosaken sakmenika bab Allah lan becik kangge tiyang gesang. Adat istiadat kedah dipun gatosaken kanthi temenan. Bab tata krama ugi kedah dipuntindakaken wonten ing padinan. Nalika wayah siang punapa dene wayah dalu. Sumangga para kanca lan bapak ibu sedaya, kula lan panjenengan saged ngugemi piwulang salebeting serat ulang reh sakmenika. Utaminipun salebeting tembang pangkur ingkang sampun kula andharaken kala wau. Wigatos kalian adat istiadat saha
nindakaken tata krama ingkang becik saben dinten. Cekap semanten anggen kula matur, kula menika nami jalma limrah titah sakwantah tebih saking kasampurnaning gesang. Menawi wonten klenthang-klenthungipun anggen kula matur kirang tata trapsila ingkang boten mranani kula nyuwun agunging samudra pamaksami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.